suarane Mbak Anggi iki sen dirungokke karo ngopo-ngopo kepenak. Iya. Karo nyambut gawe, le nyambut gawe saya semangat. Nah iya. Ana ciri kasih kok, Nduk. Iya. Ayo nek swara apa konotasi swara wedok ki ra ya apa jenenge alto apa to sing cilik kuwi. Iya. Alteko apa kuwi wis. Salto. Salto. Yo ndadak ningok ra apa-apa. Iya. Ndadak nginjen. Wong digulu ki ya difungsike Mbak Nggi. Iya. Heeh. Sehat to? Sehat. Nah, aku dudu sehat-sehat ke. Iya. Iki ra usume anu iki. Demam apa? Demam berdarah. Nggih. Okay. Ngono kuwi. Iya, mulo sing ati-ati. Adus sing kerep. Iya. Syukur adus dina ping 5 ngono ben ora dicokot nyamuk. Iya. Mergo nyamuk demam berdarah iki sing diinceng iki sing awake lenyeng-lenyeng kuwi. Iya. Lah aku ora lenyeng aku wangi. Lah ya mulane to takon ngerepi sing adus. Kerep adus. Heeh, iya ya. Heeh, malah wong ranyang, Nduk. Lah iya. Sopo? Lho ya, ayo, mangga. Jatahe kula sing manuk-manuk, nggih. Oh iya, ora sadur rebutan. Nyinyung, nyinyung. Ah, ayo. Urung tak pijet. Ayo. Thank you.
Ya mak, iya nduk, iya. Ngatur ke panuwun, bodo ini bengiki keparang awai dewi ditimbali ono ngersane poro warga ing lalatan kaluran gunut. Iya nduk, iya. Mula ingkang luweh dhisik, ingkang luweh baku nomor siji. Iya. Awai dewi sak konco ingkang sepisan ngaturake uluk salam kula nuwun. Iya. Wonten ngersanipun poro warga ing lalatan kalurahan Ngunut kapanipun pelajen Kabupaten Gunung Kidul. Ya mah hooh pancen ya wontene bengi iki kepareng nimbali awake dhewe sak rombongan sekolah lalatan ngelipar Gunung Kidul. Ya sartane kanca-kanca komplit sak rombongan ya nduk. Ya yoga sinden ya sound system hooh heeh karo streaming awake dhewe nggawa saka ngelipar kono. Ya mah hooh iya ngaturke panuwun ngaturke panuwun iya diaturke dhisik mak bengiki ujupe apa ya ujupe nduk iya utawa carane bengiki ora liya kejaba ya kuwi dalam rangka bersih desa Ngunut Playen Gunung Kidul iya bersih desa utawa rasulan iya merti desa iya kalurahan Ngunut Playen Gunung Kidul iya acarane ora ming bengiki to mak ora ming bengiki ya ning wis seminggu genep bengiki minangka pun sak acara ya panutup ya pasakuran merti desa ya bersih desa kalurahan Ngunut Playen Gunung Kidul kene panjen ya bener mak ngono heeh kuwe ya melu bombong melu seneng ning atase warga ing kalurahan Ngunut iso ngaturke iso nglaksanani ya kuwi merti desa iki mujudake ada tradisi nalureke para nenek moyang dhisik iya nduk ya iki kudu tansah diuri-uri mak ya heeh bisa sedekah bumi kena diarani sedekah bumi ya kena diarani rasulan ya kena diarani bersih desa ya kena diarani merti desa ya mak ya heeh iki sedekah ana ngersani Gusti Allah Subhanahu wa taala mergo hasil panen sing diparingke dening Gusti Allah ana ngersane para warga masyarakat ya iki padha nganakke tasakuran ya syukuran ya ing kono ana ujug pandonga nduk ya sing wis dileksanani dina wingi ya mak ya heeh luar biasa tenan ya ning atase ming sawahe dhewe teko ditimbali ning lalatan kalurahan Ngunut kene nduk ya heeh mesine awake dhewe melu mangayu bagya satane melu njurung pandonga ya mak. Heh, muga-muga sak pungkure ngleksanani adat upacara adat bersih desa kelurahan Ngunut Playen Gunung Kidul iki ya. Muga-muga sak pungkure iki sak teruse selawase ya. Muga-muga para warga kabeh wae ora kapiji siji-siji tansah pikantuk kaberkahan saka Gusti Allah ya nduk. Amin amin mak ya. Heeh. Nang kene iki toleransine luar biasa. Iya. Ketitik para sedulur-sedulur awake dhewe para umat Kristiani nang kene iki toleransine karo warga umat Islam kuwi luar biasa nduk. Iya, ketitik wingi ora mung tahlilan ya ora mung genduri utawa tahlilan rasul iki ya ning ana misa syukur ya heeh mak heeh kuwi pandungane para warga Kristiani sing mujudake toleransi sing luar biasa ana ngersane para warga kalurahan Ngunut ya panjen ya heeh ketitik traweh poso wingi nduk ya sing jaga para warga masyarakat muslim kang nindakake salat traweh kuwi sing jaga keamanane ora liya ya kuwi sedulur-sedulur Kristiani ya panjen ngono heeh weh seneng nek ngerti kanan guyub rukun kaya ngene iki mak pancen ya kudu ngono kok ya nduk ya iya heeh muga-muga uga sak pungkure iki para warga ing lalatan kelurahan Ngunut ingkang mapan ing Tegal kepanasan tandurane dukun sewu tuwuh ngrembaka panene melimpah sila apik kabeh amin ora ana sing nguciwani kabeh sing nyambut gawe mbuh pegawe mbuh pejabat mbuh apa wae muga-muga diparingi gangsar lancar amin mak sing padha dagang ning pasar toko warung sak piturute muga-muga diparingi berkah digamangke nggone golek pangupa jiwa ya dik ya heeh mak ya
ya sing sekolah barang muga-muga saya tekun le sekolah nindakake kewajiban minangka putra bangsa negara ing Indonesia iki ya heeh awake dhewe ya aku kowe kuwi nek liyane mono wis do ora sekolah ya wis do lulus liyane iki tegese liyane iki yoga karo sinden iki lho nduk oh ngono nek sinden iki siji ana sing isih kelas 6 SD iki ya ana iya kelas 6 SD mongko wis gaweane dandan wae ya ora apa-apa to mak lah iya ngrawat awak kaya nduk iya muga-muga sing cah sekolah ya diparingi bijine apik mergo iki ra ujian akhir tahun to ya nduk ya ya penilaian akhir tahun asesmen akhir tahun wah saiki lagi dileksanani lagi wiwit dina iki mau ya kowe mangkat to mak mangkat wadake iya ya kewajiban kok ya kewajiban ora ulangan ki aku ki mangkat kok nduk iya dina minggu aku mangkat kok iya sangka rajine ya mak sangka rajine mulo kuwi kok iya ngaturke panuwun ana ngersane pun Bapak Jarwo pun kepala BP3 KKB wiya ki yo nganake program cara mengatasi stunting ya proses ya mak dalam rangka penanganan stunting mengatasi stunting nduk ya kuwi mengko bakal dijalankan seteruse wiwit seko sesuk ya kepara bengi kuwi bakal ana sosialisasi edukasi penyuluhan ana ngersane warga masyarakat ya kepiye iki carane warga masyarakat sing saka usia balita tekan dewasa ki ora kena stunting ya mak ya mergo kuwi penting banget sing jenenge gizi kuwi kanggo metabolisme tubuh kuwi penting banget ya nah ini kuciwane wis kebacut kepiye ya gaku siji nek sing kena stunting tuh oh sapa sing nyelendrem kuwi wah jarang nanti ya ora kena ngono ta mau iki kurang gizine ha iya monggo isih kelas 5 SD kuwi ha iya ya mak ya stunting dumbeng ya lah iya ngaturke panuwun nduk ya ana ngersane para keluarga IKKN Ngunut ya ikatan keluarga kelurahan Ngunut ya teh ki para warga keluarga ingkang mapan ning merantauan weh luar biasa kuwi rutin lho nduk setiap tahun kuwi mesti nalikane warga ing laladan kelurahan Ngunut ki nganake bersih desa kabeh ora ana ingkang cicir ki mesti padha kundur ning kampung halaman weh ngono weh ki mau aku liwat sedalan-dalan ning kelurahan Ngunut ki laladan Ngunut iki mau ki pendak-pendak omah ki lawange buka ya mesti omah siji rame ora ana sing sepi wah para keluarga perantauan kundur kabeh elok tenan guyub rukune para warga ya wah aku ya pengen mampir ning kok ora diampirke aku ndak iya iya to mak sing tak incim ki mung jangan lomboke iya wis pokoke anggere ngendi wae rasul sing tak tuju jangan lombok iya iya to mak ya sing dijaluk ngono kuwi kandhane kok nduk ya matur sembah nuwun ugi dumateng bapak ibu pemerintah kelurahan Ngunut ya penyabun para bapak-bapak panitia pelaksana dicara bersih desa mereka sartanipun para warga masyarakat Ngunut ingkang dalu mereka tansah nderek ngregengaken weh luar biasa kene iki dhisik lengganane pepundenmu sapa mak Suwargi Ki Sutono Adi Sugito nduk dhisik weh ya wah berturut-turut setiap tahun kuwi tanpa pedhot kuwi mau ngendikane Pak Makno mau wis ana ping 12 kuwi punjul oh iya weh panjenengan luar biasa tenan ya wontene awake dhewe uga melu napak tilas uga melu ngalap berkah ning laladan kelurahan Ngunut kene iya mak ditimbali ning kene ya pancen ya bener mak be ya bengi ki mapan ning bali desa ya bali kelurahan Ngunut ki mergo wis dadi adat tradisine ya nalikane gelar wayangan utawa ringgit purwa ki kudu mapane ana kene oh iya ora kena geser ora kena geser saka pendopo kelurahan Ngunut ya wingi rencana arep di
podo kok ke lapangan singgu pengajian wingi iya ning gandeng wis adat istiadate ya wis ora kena diowahi iya mengko ndak nuwake bapak pengkeng ora prayoga iya mergo iki ya ngemong warga semene mbane kuwi kudu tansah dijaga karo kunane ya nduk ya iya pancen bener mangkono ngilmu sanyata heeh gayamu ora iya ngaturke panuwun wontene nalikane awake dhewe ditimbali iya teng rawuh ana ing ngubuke awake dhewe nalika semana diderekke aku isih eling diderekke Pak Lurah iya sapa asmane daripun Pak Isnanto ya Hadi ya emak ya wah luar biasa ya Pak Mutohar nalika semana ya rawuh ya sing terutama yakni seksi kebudayaan adicara bersih desa yakni Pak Makno ki ya rawuh ya wah nalika semana gawake gula teh aku jan pekewuh banget no ya mbok wis ta nek rawuh ki mbok wis ora sanggo apa-apa mung wong tok kula pun seneng banget kok ha ya sangga tandha tresno cena tresno silaturahmi paseduluran kaya mak ya ya ning ra ya kene iki ra ya lear nampa iki ra dadi maju mundur to nduk iya iya la ya nalika semana Pak Sumarto ya rawuh ning gubuke awake dhewe ya Pak Tri ya rawuh weh sedulur-sedulur kelurahan ngunut nalika semana rawuh iya ya mak ya iki ngaturke salam-salam ya ana ngarsane para warga masyarakat kalurahan ngunut kabeh wae. Ya sartane kadang muda-mudi kalurahan ngunut ya para linmas keamanan kabeh wae sugeng dalu ya uga kanggo keluarga besar Man Satu Gunung Kidul ya neng Man Satu Gunung Kidul kuwi kebanyakan siswane saka Playen nduk we ngono heeh mergo para guru-gurune wae uga saka lalatan Playen ya ketitik mbeng iki pepundhane awake dhewe ya guruku nyane Pak Sulaiman ya rawuh mrene weh ya matur nuwun banget ya mak ya melu berkahi pandonga pamuji gone awake dhewe ngayahi kewajiban heeh ngaturke salam muga kanggo paguyuban Pandakyu ya pamirsa live streaming YouTube Ki Yusuf Ansor ingkang mapan wonten ing pundi papan matur sembah nuwun ya ki arep sosialisasi sikik to mak ya heeh weh aku sing di dakwi kon menehi pengertian karo para warga ya standing ki apa bahayane apa terus penanganane kepiye sing kudu ngati-ati sapa ngono kuwi ta ya pancen ngono ya sing siji pengertian stunting kuwi gagal tumbuh pada balita yang disertai perkembangan kecerdasan yang kurang optimal dikarenakan kekurangan gizi kronis dalam kurun waktu yang lama. Wo ngono. Heeh. Ngono. Heeh. Dadi sing nyelentem kuwi nek isih balita. Oh iya. Heeh, balita. Heeh. Isih kelas 5 SD, isih kelas 5 SD mongko anake wis loro. Iya, karo anake dhuwur anake kok mah kandhane kok. Heeh. Nanti sok isin kuwi ki nek arep aku ki jane nek mangkat dhewe ki sok keweden e. Lah piye ya? Aku arep ngejak bojoku kira-kira ta koyoki ora. Lah piye? Lah bojoku arep aku dhuwur bojoku ki. Ayo wis ora apa-apa ta ya wis men kok ya ora mak. Heeh, mulane iki kudu disoga. Ya bas bahayane stunting ki apa mak? Penurunan kecerdasan. Ya, tinggi badan anak kurang. Ya, umur catin utawa calon pengantin ki berisiko mengidap penyakit degeneratif. Oh ya ngono. Heeh. Terus penanganane piye? Kuwi penanganane nggunakake pola asuh yang tepat dan pemberian gizi terutama protein hewani pada 1000 HPK kuwi dalam kurung 1000 hari pertama kehidupan. Wong ngono, heeh. Ya jurune 3 taun, heeh. Kuwi diparingi gizi terutama protein hewani. Ya, heeh. Kuwi luar biasa tenan susu. Ya. Waku-waku ya apa? Daging iwak ngono kuwi sing mateng aja sing mentah. Oh iya, Iya. Iya. Kelompok sasarane ana sapa wae, apa wae? Ki ana remaja. Iya, klebu kowe, klebu aku. Iya. Mulane aku ki ngati-ati mangan ki ora sak-sake dhewe. Ha iya,
kok ndak kena stunting lah ya malah ora prayoga to ya. Iya, omah iya. Terus ana calon pengantin. Ya kuwi sing diarep-arep rabi kuwi, semplok dan sebagainya. Ya ya semplok. Terus apa nih? Liane wis payu kabeh. Oh, kae sing enong kae. Iya, ngati-ati tenan, ngati-ati. Iya, sing rebab barang kuwi ngati-ati. Iya. Iya. Ibu hamil iki yang ngati-ati, Mbak Yanti iki ngati-ati. Iya. Ibu nifas yang ngati-ati, balita yang ngati-ati, tek ngati-ati, tek balita ngati-ati. Iya. Aneh-aneh pikiran. Eh ya diselingi tetembangan sikik ya nduk ya. Iya. Ki mau ya dawuh saka wakil kepala BP3 KKB ki mau ya wis diterangke. Iya. Nggon jaga ben ora kena iki mau. Iya. Kuwi calon utawa pengantin anyar kuwi program KB iki terkait program KB. Oh iya, heeh. Kuwi sing sepisan kuwi ora kena ya nek iso jaga ki aja akeh-akeh ling gadahi putra. Oh iya, heeh. Sing ping pindhone aja kerep-kerep ling gadahi putra. Oh iya. Aneh-aneh ora. Saksi mam sik, Nduk. Iya, heeh, jan iki urat-urate, Dok. Kaku-kaku kabeh. Lah iya, heeh. Ora apa-apa. Sapa sing teko nembang sinom? Ayo, sinden sing isih kelas SD. Iya. Sapa, Mak? Denok Anggi Widyawati. Oh iya. Sekolahe nang ndi kuwi? SD Serpeng 3. Oh iya. Kelas 6 SD mongko nunggak bayar SPP tahun ini. Heeh. Nah, nganti WA aku mbok dikerepi le wayangan arep tanggung bayar SPP ki kangenan. Iya, mangga Mbak Anggi. Iya. Sino mari jodho. Nyola. Iya. Ronge iki sapa, Mak? Lah piye? Adik antas timen. Lah ya kuwi kakangmu Karang Mojo. Oh iya, sing oh Karang Mojo sing darah Betawi ketho. Heeh. Karo kakangmu jane Mas Adi. Wo ngono. Adi sing agek rame ning Twitter kae wae, Mak. Rame ning Twitter piye? Nguyak-uyak. Mergo dinae duit 5000 kae lho. Nah iki nek do nyimak mesti gayeng banget. Ah iya. Udu adi kuwi to. Udu adi kuwi kok ngawur wing. Iya. Mangga Mbak Anggi. Antum rapning. Udu. Ya.
suarane Mbak Anggi iki sen dirungokke karo ngopo-ngopo kepenak. Iya, karo nyambut gawe. Lek nyambut gawe saya semangat. Nah iya. Ana ciri kasih kok, Nduk. Iya. Ayo nek swara apa konotasi swara wedok ki ra ya apa jenenge alto apa to sing cilik kuwi. Iya. Alteko apa kuwi wis. Salto. Salto. Nyemani ya. Ora iso aku nirokke suarane Mbak Anggi. Ya iya. Nah nek sing ditirokke gampang banget ki suarane Mbak Via. Oh iya. Aku nganggo swara lanang kuwi cocok. Iya. Oh bos, atos banget suarane. Ya. Pati set saka Mbak Anggi. Iya, diganti neng kakak kelase. Sopo, Pak? Mbak Niken. Oh, iya. Mbak Niken sopo? Mbak Nikene Sia. Kadi. Oh, iya, heeh. Jeneng komplite asline kuwi. Asline kuwi. Iya, supreh iki mergo kelakuane to. Iya. Wah, jan simben kondang mongko bentino tanggapan kok nang omahe iki kemroh banget. Kok kemproh lho, napa? Lah apa-apa ora kae nek kaya ngono kae. Oh, gendeng-gendeng ra dibenakke. Kena puting bliung dhisik kae. Lah. Ora duwe wong lanang. Oh, ora duwe wong lanang. Karang isih usia sekolah. Iya. Mbak ini kan iki luar biasa isih usia sekolah bisa mbangun omah dhewe nduk. Weh, luar biasa. Dibangun dhewe. Heeh, nganggo godhong jati ngono kae dhisik. Iya. Ada ya semut. Iya. Ayo, Mbak Yuni Damar ini. Suarane Mbak Ningan enak. Iya. Ngapa-apa enak kok dekne. Iya. Ya apa? Ayo sing ya kuwi sapa kuwi nggih? Ayo diteruske sinome sing ya kuwi mau. Heeh. Sing muni kapok kowe barang. Ayo ditekke. Ora sadur rebutan. Urung tak pijet. Ayo. Amar.
patik ora di terus ke si kucing mak selendro apa ya raman lah nek kudune kak ya iso iso neng maksa banget mesake aku iya sing jaipong lagi ungkris ungkrisen kok nduk iya ayo rapopo ya mak ya wis diatur ke setunggal gending di mereka sinom mari joto iya gue ngelomes ke awak-awak sing do kesel-kesel ini mbak menapa ada warga sing ngagi wae seko nyambut gawe iya urung kendel bablas kon merisani wayangan iya leren neneng lokasi gini gak popo ya mak ya rapopo iya di ngatur ke pamundutan ya nduk ya iya nyewon wahyu kalau sebo kagem sesepuh kan Sunan Kalijaga lan kagem Kisah Nugroho mangke kula enten hajat tirakatan tiap malam Selasa Kliwon nggih niku kagem leluhur matur sembah nuwun sakderenge mugi-mugi panyuwunan kula dipun kabulaken matur sembah nuwun amin ya saking jaipun Mas Dwiyatno Lubuk Linggau we adoh mak adoh mula ora cedhak nduk ya ayam dongguh yo to anakku mbak nyol iki dongguh yo to sapa sing seru dhewe kae Mas Doang Perkasa oh iya Perkasa kaya banteng liyane ikete iki latar ireng dhek nganggo taplak dhewe ora apa-apa wis Assalamualaikum nyuwun tembang memane oh iya kalih kelinci ucul dipun bawani saking Bolon Jeporo Mas Bagus Jeporo kok tak ukir we yo transfer juta wi mau koyo masuk kas ku dhewe oh iya kas ku dhewe engko tak salurke ning kas Wiyoga karo Sinden kok wis bengok-bengok to iya sugeng dalu bucangi saking Pak Supreh RSUD iya kagem Mbah Rubio Mbak Eni Mbak Citra kalian Pak Man iya nyuwun selindang biru oh iya kalian ketoprakan duet Andin kali Pak Pardi Karangmojo oh iya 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 sapa sing kon ketoprakan Mbak Niken kalian Pak Pardi boyo boyo wala kenal karo Pak Pardi kenal kan bro iya tak tuh karo Pak Supri ini Pak Pardi ini kerep ketemu iya awang putrane Pak Pardi ini tak ngambut gaunnya ini gak SUD iya tadi ya terus ketemu terus iya iya setunggalnya Pak Mirso menawi kemarin Mas Dalang kalau badhe nyumbang lagu kalian berpesan oh iya sopo wimak ya kira-kira sopo mengko ya diaturi tindak neng panggung iya wong iki jero ya isih nawolane to isih ana nawalane iya sugeng dalu Mas Dalang salam rahayu iya rahayu berenang sambil minum air WD bernyanyi sambil berpesan saking Bu Sutarni oh iya Bu ora pesen ning kene to Bu Tarni Bu Sutarni tralala matur sembah nuwun kapan wektunipun kudu ya mak ngawur kowe kira heeh ya diaturke siji mbok siji heeh ki mau Mbak Niken ya ben jumeneng ya karo Pak Pardi aja sik aja sik ben Mbak Niken dhewe wae ya mak ya heeh ya di sepati kanca-kanca Sugeng dalu Mbak Niken. Wah, boleh saya eling waktu njenengan. Pripun? Isih eling waktu njenengan Mbak Niken. Waktu pripun? Ya isih eling nek saiki bengi ngono lho, Mbak. Oh, lah nggih kok ya. Iya. Kok iki ora stunting ya. Oh, ora stunting. Iya. Cerdas. Nggih, mau ngati-ati iki catetane iki digawa kanggo menanggulangi stunting iki kudu ngati-ati tenan. Nggih. Iya. Alhamdulillah niki kanca-kanca mboten enten sing
kena stunting nggih? Mboten wonten alhamdulillah. Iya, sehat kabeh kaya mayo. Sehat kabeh. Iya. Karang gizine terpenuhi, iya. Tur dhisik ndek bayi tekane semene iki susune cocok, Nduk. Cocok. Heeh. Tur sak yamene yo urung iso disapih. Weh. Malah saya ngawer, anu ngambur. Iya, iya, iya. Maka niki mau. Anu Bu Sutarni mau mang jeluk mang aturi tindak mriki ben karo jenengan ben berpesan nopo kalau penjane kersane paring dawuh. Oh iya. Monggo. Bu Sutarni lenggahipun wonten pundi? Oh, jeng monggo Bu. Oh, lha iya. Iya, iya. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Ibu. Sugeng dalu. Paring asma sinten Bu Sutarni? Lho, lho ki wis Bu Sutarni kok ya. Lah iya aku kok ra meng genahke to ya. Bu Sutarni tanpa tralala. Oh iya. Matur nuwun. Nggih. Wedalipun diparingi. Nggih, matur nuwun. Iya, monggo wonten pangandikan menapa saking panjenengan Bu? Kula niki tiyang alit wong cilik ajeng pesen kalih sing apa sing tiang aku nggih tiang awang gede-gede nggih nggih wis dadi ngono kuwi mangga ning niki apa turi-turi putih riyen. Oh ngapa oh badhe nembang turi-turi putih. Oh iya ya turi putih ya mak ya turi turi puteh. Penggemarin jenengan kata sangat lho Bu. Wah, Jan. Nah, iya. Ditandur ning kebon aku. Turi turi puteh. Ditandur rati bon nyemplung bo iro kembangi opo bo iro pesene napa pangandikane? Oh nggih, badhe paring pangandikan menapa? Mie ayam napa bakso? Alhamdulillah diparingi.
dibantu kali pemerintah. Hanya bilik bambu. Saiki wis arang. Omah gedhe omahe wong cile. Wis dibantu saka ya peduli. Apa Aja rawa. Wes kok do nanggap dhewe? Heeh. Iya, Mas. Sesuk ditukokke seragam. Heeh. Terus sindene. Iya, Mbak Niken, heeh. Niki wonten dawuh permintaan menika. Ah, tadi ada pamundutan memanik. Ya, aja kleru sing cetha, engko ndak krungune nyidam sari. Oh iya. Memanuk, memanik. Memanik, ayo, ayo. Ngawu, gawar ngawur. Iya. Di bawah ini gimana ini? Ya. Ya. Pelok 6 mas. Pelok 6. Oh, Pak Niken. Aku malah nanti keplok iki lho. Ya, matur suwun. Ya. Jujek tenan ngopeni panjak siji iki. Ana aku rol. Dinehke iki. Krungune ra kok nduk. Ha iya. Oh, rada sedarungu. Sedarungu tenan iya. Kuwi iki sangka kepinterane ya, Mak ya. Heeh, sangka pinter. Ketok ya stunting. Stunting. Kecerdasane kurang. Oh, nek kecerdasane pol kuwi. Iya. Oh, malah keluwihan. Kelebihan. Ratri kang kadulur mong sliramu tanolia di
lahir batin. Nano nano mangga mbak niken mong sliramu.
Mbak sopo Mbak Niken ya apa memanik wis dipinangkani ya nduk ya ya gentenan apa nih Mak waduh Mbak ya dipelintir sik to mik nek arek linggone ngono nek kecer kuwi Mak klotrak iya kuwi sing dhewe kelaran lho nek ngono kuwi iya lambemu lambemu itu rasanya sakit itu iya sapa nih Mbak Via ayo iya kakangmu kuwi kakangku iya ayo Mbak Via jeruk kar anu wis rasane nggon cagak ora apa-apa masalahe karo cageke gedhe wonge. Iya. Ya ora ya. Lho. Ora padha malah gedhe wonge to. Men ora apa-apa, malah antep. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Enggak siyawah jan kakangku iki. Iya. Kok kakang to? Lah nek arep mbak ngono ora ya piye to rasane to. Ora ketok, Ji. Ora ketok. Heeh. Tripun. Heeh. Cidane kakang po Mbak Yu. Lah yo Mbak Yu wae. Nah, lah ngono. Nek Mbak Yu ki penerir aku apa ngono lho. Lah ya adi to. Oh, ngono to ya. Iya. Eh, manut kodrate. Ngaturke kula nuwun sikik nang ngersane para warga. Nggih, ngaturaken kula nuwun sugeng dalu kagem sedaya warga masyarakat. Unut pelayan nggih, mugi-mugi tansah pinaringan. Bagas waras lancar rezeki. Amin. Nggih, pokoke doa sing sae-sae ngoten. Heeh. Matur nuwun sampun nanggap kula. Lambene. Iki nanggap awake dhewe ora mung nanggap kono tok. Aku ki yo diteni ning kene iki. Apa yo? Heeh. Apa ana sing kenal kono? Enten nggih, Bu, nggih. Lho. Oh, ngono. Saya ta. Iya, iya, iya. Nggih. Halo, Bu. Iki tesih gadis mbok menawi panjenengan ibu-ibu kagungan putra sing Joko iki kersake. Iya. Nggih, percaya jenengan, Bu. Nah, sangel dipercaya. Gadis kupinge. Nah, kupinge tok, iya. Wis di anak siji arep loro kok iya. Nek arep loro piye ta? Lha kowe programe mau kabim maksimal 2 ngono lho. Dereng program, Mas, paling mboten iku anu, napa jarak antara anak satu dan yang lainnya itu jaraknya 5 tahun lebih. Oh, 5 tahun lebih. Keparo 10 tahun ngono. Nek 10 tahun kaduan. Oh, kaduan ya. Kaduan. Selak wis ora anu ya. Selak ora tah. Iya. Selak ganti bapak. Wah, iki ngawur banget iki. Iya. Wong nekat tenan nek kuwi. Ya iya. Sengguri kok do aku. Tokno wae, kuwi tokno wae. Nggih. Sing muni ganti bapak, sing ganti bapak. Iya. Nggih, ibu-ibu sehat nggih, Bu, nggih. Bapak-bapake. Alhamdulillah. Bapak-bapake pripun iki, Pak? Sehat alhamdulillah, nggih. Kono kae mas-mas kae penggemarmu kono. Mas-mas. Nggon gapura. Alah ya Allah, kathah sanget iki kok. Ya Allah, sing dada siji, loro, telu, papat, lima. Engko pulsa iki 10.000. Oh iya. Keh banget nggih. Matur nuwun sampun rawuh mriki. Iya iya. Iki nek ora wayangan ora kersa lho lenggah ning kene iki. Oh nggih to. Lah cara apa? Ora nek kenduren. Oh kenduren, mbok menawa ora ya ora sok kae semene iki to. Oh nggih. Iya. Iki ngaturke tetembangan apa? Eh, napa? Lah bebas. Lho. Lah manut permintaan lho. Lah nek pengen ya wis sak karepmu. Lah nggih to. Pak turipute ajeng dibaleni meleh. Turiping genti yo. Mas turiping. Warga mriki remene napa? Turipute. Podangune. Oh, enten podangune. Iya. Bapak-bapak mriki kersane napa? Lah kae podangune sing dikersakno. Iya. Berarti oh suara terbanyak podang kuning Mas Dalan. Nggih.
kandidatnya Podang Kuning. Ya. Jatahe kula sing manuk-manuk nggih. Oh ya. Nganggo bawa, ngendikane nganggo bawa. Ya. Nganggo bawa, Bu. Oh nggih. Ditokke swara lanange. Iya. Oh ya aja, swara lagi fit kok. Oh ya. Ya, Nadyan wujute. Yo gur sakmene to Mas, Mas. Kebesan. Nadyan wujutemong peksi jekno alus ta nggih. Lah iya, biasane yak-yakan. Lho kan tergantung lagune Mas Dalang. Oh, ngono. Niki rada kalem. Ya mau tak ganti le wong no piye? Ya ora apa-apa, manut wae. Lah ning kok di demo ibu-ibu lho, kok. Lah piye? Wong ibu-ibu remene Podang Kuning kok. Lho ibu-ibu ki ora ngerti jati dirimu sing asli. Dadi ra pirsa. Wah, nek le wong gayeng banget niku, Bu. Iya. Heeh. Aku pengen pirsa jati dirimu kok ya, Mbak? Oh, lewong. Iya. Lewong, langsung jatel mawon nggih, Bu. Wah, ayo Mas Masa, ayo. Bu nek liwong niku mboten enten bawane lho. Alah, apa? Sing penting iki jatel kuwi kok ora. Iya. Oh, alah. Yo. Kurang sih gerak jare kurang tel-telan jare. Satu. Mosok nganggo. Satu. Geol-geol ban. Nganggo sik ngene ka lho. Satu. Nganggo. Ora ono ngono kuwi nek ono kuwi enak dadi ono kancane. Menek cagak, mangan cagak. Nggih ampun. Wong tiang putri ngeten iki kok menek cagak. Putri iki rak jabane. Iya. Jerone putri ya. Ora. Percaya alah dume ra ngerti we kelebet jiwane jiwa lanang bajing jadel wae Mas Mojo. Heeh engko sing kloter kedua jadel ya kudu gelem
kurang banter, kurang banter. Iya. Ditelaske. Ditelaske sing banter. Ya. Turi-turi putih. Sabdo Pandita Ratu asal. Oh. Sabdo Pandita. Nyolot-nyolot ngene di hemat staminane engko. Matur sembah nuwun Bu, ya. Matur nuwun nggih tumbas SS. Oh nggih, matur nuwun nggih Bu nggih. Mugi-mugi pinaringan lancar rezeki nggih. Bapak-bapak ibu-ibu ingkang badhe ngersakaken lancar rezeki. Lah kon mbok menawa? Mbok menawa ya. Ane ora ngono kae lancar rezekine kok. Oh, lah nggih, warga desa Munut niku lancar rezeki pokoke. Baik-baik nggih, matur sembah nuwun nggih. Iya, Jang. Wis gak lenggah, Jang. Perlu napas bawah yo kono. Ngandan guli-gulikan kok sing siji ki mayan to. Iya. Mbak Via wis. Ya, Mbak Yanti Genti. Ya, Mbak Yanti Genti. Ya. Kan jumeneng mak ya di sepati ya jeruk kebarut aja liyane kuwi ayo kesenian apa iki? Aku yo ora ngerti kok. Sirkus kok yo. Sirkus. Iya. Teletabis dale. Teletabis. Aja. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu. Marwiyanti, Mbak Marwiyanti. Iya, heeh. Iki tepangan sik karo para warga. Nggih, sugeng dalu kagem sedaya para warga masyarakat Munut nggih. Iya, iya, iya. Derek nepangarkan kulo Yanti. Okay. Yan Mbak Yanti saking panggang Lipuro nggih Mbak. Kuwi ora panggang Lipuro. Lah. Panggang Gunung Kidul. Panggang oh panggang Gunung. Nek Lipuro kuwi ora panggang. Lah ngerti? Bambang. Bambang. Oh ngono Bambang Lipuro. Iya. Pitu niku. Iya iya. Nggih nembang apa Mbak Yanti? Kono sak kersane jenengan apa? Neruske sih. Podang wae. Podang kuning, oh iya. Iki Bu. Diteruske, Bu. Nek kae mau nek bab manuk ke ora sip kok ora iso ngopeni manuk. Niki nek ngopeni manuk mati. Mati, iya. Kurang-kurangi mati didol manuke. Nek kula berkembang biak dengan bagus. Ini, iya, gacor pokoke, ya iya. Iya iya. Ya dibawani ke. Mau wis najan wujute mung peksi. Agawe tali ning bronto. Nggih. Okay. Saiki neruske mawon. Terusane wae. Alus manis terus mati. Alus manis tor merak. Ati. Sampean rak iki to tahun iki to programe Mbak. Nggih, nembe program. Ya dereng dereng dadi kok. Lah iya nek wis loro ora kena neh. Oh ngoten to? Heeh. Lah rencana iki meh papat to. Kala mang. Lho, papat? Nggih. Apa ora bingung le ngopeni mongko sampean mangkat wayangan terus. Lah kula lak wayangan sik ngopeni nggih tiyang omah. Oh ngono.
sake dalane cah. Lah kok mesake lho. Make papat ya loro wis. Niku lak nggih berjarak. Oh, ngono berjarak. Iya, oh ya. Ya. Ibu. Sing wo suwe se. Oh iya iya iya. Suwe se, Mas. Oh, wo suwe se. Golei si podang jena. Ibu, ayo ibu. Ibu bunga engah tiku. Nyanding. Nyanding pisau dati tombo di anu tari bapak ibu sing dikersake langgam apa langsung dangdut langgam apa langsung dangdut bu wah sik kene langgam sik kono dangdut oh ngono ayo. Oh niki sik langgam ngacung. Separuh langgam separuh dangdut ngono. Oh nggih, aman niku. Aman ya. Ayo Mbak Yanti. Iso awan ning omah wis ora krasa. Yeah.
Pimbo. Pun warek. Kewarakan. Nggih. Ya. Urung mangan apa-apa wis wareng. Oh iya. Mbok menawa mangan liyane, Mak. Oh iya ya. Iya. Sing warek ki rak ya. Atine. Ha iya, heeh. Podhang kuring wis diaturke, Mak. Iya. Mau sing disuwun mau ana kelinci ucul. Ya. Iso dipinangkani mengko nek gara-gara. Heeh, nggo. Weh, yang gue ngelaras lho. Iya, ngelaras gamelan. Ngelaras gamelan ini nganggu gerindo kok nganggu kelinci ucul. Eh, mbak menawa tedas. Iya. Sopo nema. Oh no, mbak juga. Iya, iya. Oh ya, mbak juga. Iya. Matur sembah nuwun, mbak. Iya, sing disuwun sambal kemangi. Oh, kayak no mbak juga, mbak ngopo tau kayak aku. Sekeng Pak Gareng, Pak Gareng Semarang. Itu. Dalam? Bo oh, Pak Gareng Garing, bo ya bo tonggone Mas Sulis. Iya. Ayo Mbak Yoga. Katuran jumeneng Mbak Yoga. Monggo monggo Mbak Yoga. Ya, sugeng dalu Mbak Yoga. Sugeng dalu Mas Dalem. Wah, jan piyayi gagah jelita ya, Nduk. Ah iya. Kok ngene gagah? Ketok le ngece lho. Ngece piye to? Awang yo nyate gedhe dhuwur kok iso ana. Itu mbuhi ke samping ora ke atas. Lah yo gedhe dhuwur maksudnya gagah gagah jelita kok ya ora. Ya ora yo. Heeh. Aku monggo Pak Gareng. Ya. Halo, halo ya. Halo. Je, halo Pak. Halo Mas Sulis. Oh. Lagi sepelane Mas Sulis kaya. Dolan ke ngerti wayang mandek kula. Oh, dolan. Dadi niku wau apa ora ngelengke ya? Ngelengke saking griya. Oh, heeh. Dolan tengene kanca ngerti dalang delok. Oh, nggih. Ya, ya, sambel kemangi sing iku. Sambel kemangi. Heeh. Wong Gunung Kidul biyen nek niwul mesti sambel cabuk karo kemangi dicampur enak pol. Lah ngono to Mas Sulis. Oh, ciri khasé wong Gunung Kidul. Iya. Bestine Mas Sulis. Bestine, iya. Kanca nyanyi ya, ya kanca nyanyi. Iya. Heeh. Lah sambel kemangi, monggo Mas Mas. Thank you.
jangan asem kerjo sampai matur nuwun ya, terima kasih. Mulai rulis, nek mulai ayo tak terke. Masalahnya kabutan awak to mas ora diterke kok ndak rubuh. Ha iya. Ha niku nek Bali ora mlaku ning glundung-glundung ngono. Ha iya. Iya ya Mak Yang, sambel kemangi wis nduk. Iya, heeh. Ayo apa genti? Ketoprakan yo. Oh iya. Sopo? Ayo Mas Parti coba ketoprakan yo. Iya. Karo sapa? Mbak Niken. Ya. Gandrungan. Oh ya. Wo kok nganyang sing disuwunke jenengan kok. Pak Parti karo Butia. Ya. Arek Pak Waris karo Butia kuwi ra garwa pasangan suami istri wis biasa ning omah wis biasa ngono kuwi. Iya, coba saiki karo wong liya iki kepiye lho Butia iki. Ayo monggo Pak Parti. Butia, monggo. Ya. Sebok seki perkenalan sikik iki pitepangan sik karo para warga. Oh, para warga. Nggih. Sugeng dalu para bapak-bapak ibu-ibu sedaya. Para Pak Camat. Iya, iya. Dalu menika badhe ganggu garapanipun Mas Wariso. Nggih. Ngambil sekedhap nggih. Wonten kalapatane nyuwun pangapunten. Menika badhe nyritake kamandhaka alih. Sapa? Aman kok karo Cipta Rasa. Cipta Rasa. Critane pripun meniku? Cipta Rasa. Sinopsisnya. Sinopsisnya. Nggih. Cipta Rasa bakal digandrung karo Kamandoko. Senengane Kamandoko gedang. Oh, gedang. Heeh, engko kudu goleke gedang kae. Oh, iya. Sampeyan klop
enenge martabak ya, enenge. Oh iya, ganti martabak ora apa-apa. Wis derne iki ya. Zaman kaman tok wis ana martabak. Kula mboten purun pun tresnane sampeyan apa prikon. Mboten gelem, meneng mengko dipaksa. Oh iya. Nek dipaksa mboten sedeng nggih ampun maksa ngono. Iki pemaksaan ini ceritanya. Maafin dulu ya sayangku. Iki wis di live TikTok karo Pak Warisa. Iya. Aja direkam ya. Diajeng cipta rasa garawane pun Kakang kok ayu. Kepiye Kakang? Apik jan. Wis pirang-pirang dina aku kundur saka pakaryane ning sliramu tansah lewa-lewa marang pun Kakang. Lah sampeyan iki boten ngertos nek kula iki jane sampun kapang lho kali sampeyan. Oh ngono. Ya, yen mengkono aku bakal ngladeni marang sliramu wong ayu. Kuwi. Lho gak ketang. Nalika sup mandhe apa? Mbak nganggo mandek ta mas iki? Iki akhir dasar wani. Kepiye jal? Wong ayune kaya mengkene. Ning kok saiki wis ora patek tresno karo pun Kakang iki ana apa? Aku. Iya. Lah kok tau? Lah kok ngerti? Sapan ati Kang Linuwe. Dilapsik keringete Mas Rani. Mula sira tan upama iki ana ngawas ya cipta rasa rasane wengi iki rasa mak nyesat iku. Heh. Ayo mergo apa? Wede, asik. Ayo mergo apa? Lho gate ketawi ayo. Ora patok slek. Ramu. Sampeyan kok tresnane koyone tenan mang. Aku tresno lahir batin marang sliramu. Lah nek aku ora gelem kepiye? Kudu tresno marang kowe. Lah nek aku ki emah kepiye? Ya sak karepmu. Pe aku tekno marang kowe jare. Aku mah ngladreni sliramu. Ora gelem. Sak aku wis duwe pacangan lho, Mas. Ora gelem tenan wong. Ora gelem. Ora gelem ora apa-apa. Ora gelem ora apa-apa. Jare arep meksa ora gelem ora apa-apa. Jare arep meksa karo. Sing penting aku dadi bojomu. Ora iso. Ora iso. Ora iso. Amarga aku wis duwe pacangan ya, Mas. Lah saiki karepmu njaluk njaluk apa? Arep njaluk apa kowe wong ayu? Aku. Heh? Nyalo apa? Nyuwun pit. Aja gur pit tak tokoke. Napa, huh? Pak? Fuso, motor mabur. Ya ya ya. Tak turuti panjangkumu wong ayu ning sing penting iso ngladeni karo pun Kakang. Aduh. Ngladeni diperagake ning ngene. Saiki aku tansah cipta rasa. Piye? Aku tansah kapang karo suaramu wong ayu, coba. Laden ana karo pun Kakang kaya ngopo suaramu wis kapang wong ayu. Aduh. Aku kok gandrung ngono. Iya wong ayu. Memanismu. Sinom Grendel. Sancen yo ngono. Kang Grendel lawang. Biasanya kalau kata-kata ini tangannya gandengan. Ini kok tangannya aduh?
Kowe nek nyetrum piye? Iki sinyale lagi kuat-kuate lho. Ora, ora cipta rasa, ora bakal nyetrum. Tenang bae. Zaman diesel saya nek listrik wae piye? Iki tegangan tinggi lho, lagian lho. Iya, iya, teruske Wong Ayu. Agawe. Agawe. Aku grogi lho iki. Aja grogi. Biasane anggap baik iki kudu penyayi-penyayi luhur. Iya toh? Agawe kociteng kalih kalih adek. Ayo. Agawe ruciteng ati ya ya padha wae sing sing penting aku marake kapang sing kamu wis wis ilang kapangku Wong Ayu. Wede. Iya iya. Tuju Buleng. Apa itu? Buset. Ayo terus ke Wong Ayu. Terus ke ayo. Kang sing saya baper tenan mungkin ya. Baper aku yakin. Ibarat wong nduta rok mini. Rok mini. Aku nurut guri lo mas. Ya ora apa-apa cipta rasa. Ora apa-apa ayo. Ya. Tananu. Ayo mbok kono. Kowe sayangno aku, tresno ra aku gentenan. Tantu tak tu. Ibarat wong numpak prau. Ayo cipta rasa lumampah tanpa Supri RSUD iki sing njaluk iki. Pak Supri apa Pak Supri? Di Pak Supri. Pak Supri. Pak Supri. Ning matiane ing ayo. Ayo, ayo. Coba ya. Coba. Coba. Ya. Monggo. Ning matiane ing jala. Jala niki. Niki. Ayo digongke cipta rasa tibake nang kapilut lemah kunjing angin jang manggulingan kalamun waruh sliramu baten iki ranane tan sarengmu rasa tresna marang andam sarwa mikir ati tan bisa jendam kaya tan bisa loncate ben wanci tan
sangat rasa ini miskin nondra sadar mengapai Jan penak tenang suaramu sagungan wajah diajeng kok malah kesuwen awake dhewe lek. Iki ndang mapan wis wengi soalnya ya. Oh, kok nek gelak. Heeh, ya. Selonjonge rak ming ning amben to. Ulos. Sabar yo. Rasa kok seliramu iso ngladeni parupun kak aku matur nuwun banget wong ayu nanging penjaluku aku mau apa apa mas kelangenane pun kakang gedang rojo rong tundun wong ayu gedang rojo rong tundun niku panyuwune sampe iya aja kuwatir kene wis disiapke wong ayu cipta rasa pancen iso nglaksanane apa sing tak karepke cipta rasa muga-muga Gusti kang paring ngakarya jagat iso bebarengan marang slirane wong ayu cipta rasa gedang gedange iki wis rubuh Cipta Rasa. Iki kanggo kowe. Wis, yen ngono kowe ora tresno karo pun kakang wong ayu. Aku ora iso njembadani apa penjaluk. Penjalukku aku mau apa? Gedang sakak. Aku njaluk gedang utawa rek ambil semono. Apa yo kuat nggawa wong ayu? Aku duweku iki. Kok kowe malah ra bunuh karo aku? Merdeka. Tresno karo kowe? Piye, Jan? Merdeka ora tresno karo kowe? Memangku mbak tak aku sih. Karepmu kepiye wong ayu? Ora piye-piye. Dadi kowe saking klewo-klewo marang pun kakang ora bakal teno karo aku ngono. Ora. Ora teno. Cek terus mati to. Pak Mardi. Ya. Kowe arep bunuh aku. Kaman Joko wis ana bahasa Indonesia. Iya. Heeh. Bujuk buneng. Iya. Sing wingi coba tak itunge. Ayo. Bantu bantu waso ngandane. Iya, iya. Yo siji meneh apa, Mak? Manut aku, Nduk. Iya. Sapa sing urung kepareng ngaturke lelagon? Ana Mbak Anggi. Oh iya. Ha, diaturi jumeneng Mbak Anggi. Iya. Disepati pelok. Oh ya. Ya, ndak ningok ora apa-apa. Iya. Ndak nginjen. Wong digulu ki ya difungsike, Mbak Anggi. Iya. Heeh. Sehat ta? Sehat. Nah, kudu disehat-sehatke. Iya. Iki ra usume anu iki. Demam, demam berdarah. Nggih. Kuwi. Iya, mulo sing ati-ati. Adus sing kerep. Iya. Syukur adus dina ping 5 ngono ben ora dicokot nyamuk. Iya. Mergo nyamuk demam berdarah ki sing diinceng ki sing awake lenyeng-lenyeng kuwi. Iya. Lah aku ora lenyeng aku wangi. Lah ya mulane to tak kon ngerepi sing adus. Kerep adus. Heeh, iya ya. Heeh, eh malah wangi ranyang, Nduk. Lah iya. Sopo? Lah ya, ayo, mangga. Iya. Ngatur
kemen apa? Enggak, apa? Lah, apa senengane sampean apa? Ning sing sragenan dangdut. Ya. Monggo requestin apa Bapak Ibu? Aduh, turi putih meneh. Ambo turi ireng genti. Iya. Menapa? Wonten pamundutan? Oh, di Mall Gunung Kidul. Mall Gunung Kidul. Iya, Mas Galuh. Oh iya. Pak Parti. Sinten? Mas Adi, Mas Adi. Oh, Mas Adi. Mas Adi. Aja Mas Adi kok buduki penonton ngono nek kaya Mas. Iya. Dedek sinten? Ayo Mas Fugu, monggo Mas. Monggo, monggo. Ayo. Cekat kancane cekat dulure gelis kancane cepet. Iya. Ayo Mas. Sam. Ayo Mas Semplak. Iya. Ya ya ya. Ayo Mas. Oh.
Semplok. Nggih, Mas Semplok jane. Saiki saya putih, Nduk. Ha iya. Ora tau metu ya Mak Karang. Ha iya. Wis nang omah terus iya dadi putih. Heeh. Ayo, kripik gedang kripik telo, Nduk. Kepiye, Mak? Sithik edang padha rata. Ya. Neruske lakon. Ya. Nek kokean legojek ya ora prayoga. Ya. Cara dene wong mangan nek kokean kemareken rak ya jebebek ning weteng lho Mak. Ayo, Nduk. Ya. Mula iki neruske lelakon. Heeh, bakune kabeh padha slamet. Ya. Pandonga panjurung pamujine nang ngersane para warga masyarakat kabeh pinaringan. Rahayu nering sambikala sembada Kang Jinangka jumbuh Kang Ginayuh. Rahayu Kang Kaestu Basuki Kang Kaesti. Amin, Mak. Ya. Kirim fatihase kanggo para mudha dalang. Oke, ya tadi riake. Khususan ilaruhi kan susunan kali jogo, wa ilaruhi Kisna Nugroho, ilaruhi para pundhe dalang sak nuswantor al-Fatihah. Yo, amin Mak. Yo, tak dirake, Nduk. Kuku sing tupa kang kumelun. Ngeneng kan biasa ngapa minangka sakong jajahan wong nanging sanget angekipi sang resi kaneka putra kang anjlok saking wiyati wong pangkamu semanjing utul gusang gajang arung nalika semana kono banjur kok capok nang gesang radara kudara teng mapan ring alun-alun negare ngamarga bingung wong anglawan satemah ngawe sang yoko lancur-lancur pandu pateng bleber pateng cerko ya banyu bleber Devina, teman aku. Kita di TVRI sekarang akan syuting paket kedua, Gongso Ngetren. Kali ini kami akan mengucapkan Zolaine deh, hari lebaran ini. Wah, saya akan mencoba dulu. Iya, spill Mbak Tatin. Mbak Bella dulu. Hai, tuh kan cantiknya kalau diri. Wih, wih, leh, ike. Wah, ngerti aku malu. Assalam. Assalam. Ini ada Ibu Udi di sini. Ayo, yang cantik yuk datang ke TVRI yuk. Tonton yuk. Iya. Kita kok mulai. Iya, sini. Boleh, boleh. Dari paroki Bugeda. Adalah
dadanya gangsa. Di TVRI. Mas, would you help me, mas? Would you help me? Di TVRI. Oh, kita foto aja. Posisinya gini. Ya. Terus saya sedikit gabut, jadi saya harus live dulu. Ganteng. Halo, terima kasih yang sudah hadir. Kamis jam 8 malam. Maxiaurus. Arep bonceng opo? Gowo popit opo motor? OTW Budidoyo. Oke, sip. Gantung salam buat Pak Toro. Oke, siap. Yuk, kapan-kapan DTL Ma Elover. Nah, maksudku gitu loh. Yuk, DTL sama Elover, nontonlah. Nonton. Nonton ya. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam. Kok suwe tenan ya, Gus? Hah? Ralo apa? Iki si Dane. Si Dane kuwi tenan. Lha. Kasih tok manis. Ya wes bagus. Yo. Entar ya, kita coba dulu. Abel karo kowe, Abel ben gawe yang kaya ning YouTube-YouTube. Ayo berdua. Tong loro yuk. Ngerasik, Mbak. Ngerasik yo. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, oh.
Caro, Mbak Tati.